piye? Sermu piye? Dan aku ngene iki Karepmu koyo aku mau. Ora kok kena kono. Lah piye? Lah modelmu koyo modelnya aja di ada tajam aku kok iki awak apa gajah iki? dan aku gemes Mari. Terawih sak gajah. sak gajah ben sak util saiki sak gajah mantap isih kayak ngene kowe Ayo bukti kowe. Ora, umume wong pacaran. Heeh, digandeng ngene. Lah kok lanang kok pekok men. Ha wis wedoke ngene-ngene kok ora ndang digasne. Kok iso malah hiyo. Bukan mukrin. Bukan. Ora ngono wong mau ning mburi wong cipika-cipika. Nek kene kok isin-isin. Piye? Heeh. Nek kosek. Umume mantan. Oh, melu mantan-mantanan ah. Iki mantene. Aku bisa ngambah. Oke. Ke wong tuane. Sitokas dadi bojone. Ayo, Rum. Ayo, Rum. Oh, kok boleh kursi kok angel banget. Iya. Malah gua ae. Aku susuk apa? Oke. Cuma cepet ono lah. Oke nih. Ya. Cucu lampau umumnya wedok apa lanang? Yo lanang gagah. Lu gagah? Oh. Oke. Ayo, di sepatu, Cok. Sepatu apa? Iya, Pak.
Oh iya iya iya. Cok, tunggu. Dak. Apa tuh man cucok lama teko iki? Lagi tuman iki aku. Cucok apa sih gagah? Ngene lho, cucok apa? Ngene malah so oh iso sing tenan wis dibilang seminggu banyak jenis. Ayo Cok. Amin. Nah. Warga iki cucul apa macal para tuwa ya bosok kowe bosok. Ya. Lek ngerti wis cedhek kowe langsung minggir mantene maju. Oh iso. Aja ngisi-ngisine aku tak bayar larang iso. Aja bayar aku ya. Aku dibayar. Kok sapa sing bayar kowe? Alah, Pak Salah melu manteni lho kan. Oh iso. Ngawur ya. Santai bayar. Oh iso. Ayo Cok, baline. Tutuk lapa kok ngono biasa le. Piye terus? Celeng. Garangan. Aku ya rudu ngono lho jane kok wedok. Kok ceblokne lho. Apa cuman titite ora tuamu kok cakoti Mas buset. Ngamur iso. Aja ngono kowe, tonton sing apik. Geden cucu lambange mau. Hei, Rene. Rene. Calekmu lho. Bareni. Ora iso. Kene ado tadi kowe dadi aku dadi cucu lambange, kowe dadi anune, mantene. Kowe dadi mantene. Oh. Ayo, Cok.
Monis sinten niku sinten, Mbak? Kok sike. Ada keliru. Lah ngono lho. Tumat demet kok wedes bibas. Hei. Ana temen super mangan gedang. Iki demet ngelel apa kalian iki? Nuwun apa, Mbak? Rodo. Kok ngomongin jaluk rodo ya? Jaluk rodo. Rondo. Aku dadi Dadi. Tumat. Rondo sing jenenge sapa, Mbah? Hah? Apa iki? Sing jenenge sapa? Ora jenenge sapa? Jenenge Kateni. Ngateni. Kok iki tonggomu. Iki golekno apa ora? Ora digolekno ora waras. Aku kelake ombene ora mati aku. Iki banyu surga tenan jan. Enak. Seger. Wis koyo seger wis waras. Sudah dadi ya. Kok ancane. Remuk. Lurus ditambani waras dhewe. Genteng kowe sing dadi. Ora nek rondone urung ketemu wis waras iku. Oh, gede ya kowe. Ora. Dadi, Bang. Iya dadi. Dadi ne. Balik dia. Segone rong tek kok. Ayo. Demet wedhus kibas. Aduh. Cara tuman numpak mobil mutar-mutar kena medun ta. Aduh. Iye. Kesurupan wedhus kibas. Pak. Lok. Enak gedang ora enak. Iku sego enak. Lah kok enak. Wong kebo dombe kok mangane gedang sego. Ya mangane anu wah beling ah. Mangan beling. Beling. Heeh. Kilo. Kode. Ya lu pego. Oh iya. Ora doyan aku. Doyane apa? Aku mareno isin aku. Aku tahu. Ngene lah saking mulai. Heh. Hah? Mari dhewe. Kok cek kadurung kok. Kadurung. Isin aku blok semene bane. Tiga ora leng. Ora sida aku tak. Lho iki pegone. Kok kesurupan lobar kok wis anu. Lah, aku tak boleh ae. Gerakan urung are. Kapan? Hehehe. Kok malah nyanyakan kan ngono. Salaman kabeh sih. Nyapa men? Kono sih. Kowe kono sih ora bagian kene. Iki tak urusane. Aku ora salah men ngantene are. Kualik goblok. Wonge sing ndi? Iki lho. Apa ngono? Iki lho. Kowe iki didadi kok. Mantene. Salami sih abare. Bare. Bare yo kok ngono. Kene lho kene. Iki nyalemi mantene. Ah. Dhewe rene yo. Mikir kok. Nek kene kok. Yo nyalami kene. Yo. Ora dek wong tuane. Alah Mas, ora usah repot-repot Gus yo. Ojo. Kok yo tenangan iki. Bosok ki antare. Aku ora ngomongane kono. Kowe oleh ngono. Mater suwun Mas, mater tuh. Enggak jelas. Kowe iki Rombongan sapa iki? rombongane wong pawon ki lho iso. Terima kasih ya. Jan. Kowe nyapa tuntukan jok ngono. Sing sopan yo iso. Aja ngisi-ngisi ngono. Lho, ini paling gak iya sopan ngono. Kaya aku ngene lho. Wes entek bagianmu entek ae medun
Bagiane entek. Bagiane entek. Wis kuwi ae. Kita dipangan. Wes sak lembaran. Balik kowe piye sak lembar? Ora apa-apa saiki tak bedhai kowe ngene. Wis terus. Kowe jare ganongan pinter. Ya Gus ya. Iki jare kowe ganongan pinter tak bedhai. Siji karo papat iki oke ndi? Akeh papat. Cara sekolah lek juara siji karo juara papat pilih juara ndi? Juara siji ya. Juara siji. Lah iya, iki pira jumlahe? Ya wis ya aku berarti. Kowe mau pilih juara siji? Ya wis siji wis. Nah. Ya bener loh. Piye? Lah piye? Lah, lek kowe juara siji juara papat. Lah iya wis iki lho iso. Kowe tak bedheki jam pira mau? Jam pira? Jam kok. Kono siji. Lah yo wis kono juara siji wis kowe pinter wong loro lah ra apa goblok. Nggih. 5. Kan siji jumlahe. Oh iso. Lah iya bangga aku tak goblok cara apa-apa. Makan ae dulu apa? jam 85 menit jam. Iki kalau antrian iki. Ora tau pekulan pom iki. Ora kira bah. Wis sik rono aku rono kok balik rene. Iya. Trondolo. Ayo baliknya.
Enak mau cekik-cekik. Wes ora. Cek baleni nek mau telung cekik kok. Lah kowe wani apa ora? Aku kuwe. Nek nonton le. Kok iso kene? Kon jempule tok mangkok. Hei, aku ngukur nggon. Ora. Bar kok kene teko ngono. Ora ngono, mencelote kok demet Cina. Hei. Aku trauma nek kowe wong loro malah. Lah gak ono sing saltot timbang kuwene, kuwe sing timbang saltot arek. Ya, Pak. Sing tenan ngono. Selamat katanya bener mabuk. Selamat untuk bosok ngono. Awak kaya diakar-akar sikil. Nah, biasane ngono. Kaya ada kopi deh. Biasane ora ono sing nang sing ngene sira. Ngono, ngene.